Delek terus kok. Aulia katoke boke ya. Ayo. Ayo Aulia. Ayo. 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 Aulia karo dia. Ayo. Yo, yo. Wes ora iso aku nggo karepku piye untuk njukir. Nak bae kudune karo iki. Lah ayo. Ayo. Ayo, belum ora ayo. Ayo. Nah, sok promoke. Nah, bae kami kula bae. Ayo. Bae. Oh iya. Ayo. Setan, Cok. Ayo. Ayo. Iki lho. Kok kita akan lompatian wes mikir salahno nyambut gawe bareng. Ayo iki lho. Nah aku bakal jungkir itu aku malah jungkir Pak Erono itu lah aku kursetan bakoe pol delokno. Aja mbone ora dadi wong iki bakal jungkir. Ayo anake. Diselehno iki ora wayahe iki. Guys, gue tapi jeti.